nganti ora rabi iki doh nyono cerah nyono dikira wong lanang ora wani rabi utawa wong lanang ukuran lamat-lamat bengesan melu-melu mulo yo ndang entuk pendamping yo no amin sing dicaluke yo kuwi sesuk ndang entuk pendamping ndang mantenan lurah mantenan lek ora wayang ngati isin nah yo iya sekseni piyai kene kabeh ben ben apa apa ben menggalih kono yo iya ora larang kok wayangan iki ora larang wayangan iki penak ming nanggap pro bayar lho apa ora gampang lah iya yo kuwi angel ngono kuwi nyuwun menika saking Pak Suharno RT 1 Jatirejo nyuwun sriwuning kang sambel kemangi iya kanggo mbukak swasana men rasane seger ayo di anu nok di aturke nok ya kepareng arep ngaturke sapa dhisik Mbak Ika Suesti dhisik ya sing saka Tanjung Sari ya ayo jumeneng ngatur ya wah ayo sinden anggo disiani gedang ngono kuwi marai ora turu siang dia ngelih motel iya Mbak Ika Tanjung Sari apa-apa ini kaya durung kagungan putra gue siji no oh siji banyak ibu-ibu ya dia nak siji ini calon ibu lagi api-api lagi ayu-ayu ini iya ini dia nak luruh terus saya ngelomprot iya oh iya wis toh titik nama batasnya itu telung di anak loro ini bisa ya isi api isi hayu ini yang dari monitor kurangnya itu yang tiga wak guys tenang guys jadi tipi yang mau ini gemi terus jadi melotra guys tau tenang yang ini rung yang mau ini bangir terus jadi tingkrok telepuk dan kata-kata untuk yang mau ini putih terus mulai gireng iya nek Mbak Ika ya isi api ya mah isi Tanjung Sari kok enak mau ngayu ya maksud lo kono iki Mas justru wong ora ngerti kono wong Gunung Kidul. Iya. Kuwi tepus kuwi daerah tepus kuwi ceweke malah ngumpuli wong Jakarta kono. Iya to. Ayu-ayu. Iya. Mulane ndelokan. Iya. Ayo Mbak Ika. Nembang. Nembang apa, Pak? Nembang antaraning loro pilihan, sriune ngopo sambel mangi? Sriune. Bawani. Ya. Kok opo guys sing wis ngerti kowe iki fan-fanmu? Halo, Pak. Oh, saran Trawono. Oh, saran Trawono. Wis kok Trawono. Mulai. Ya, betul Trawono. Yo, iki. Sinebut Mbah lawan putri nanggu nyamping ya apik kaya apik enak piyai Tanjung Sari ini apik apik atau aja didelok sih gitu ora omong lho. Kowe sing genahke lho aku ora omong lho. Aku ora krungu ya. Lho, aku ora omong kok aku kok aja. Niki lho, bapake niki lho. Lah ya takon bapake wong aku ora muni mlecek kok. Sik mlecek napa ne, Pak? Tenang. Mlecek pabrik gawan mau. Mlecek ora kursi kreta. Lah iku. Maksude lho baduke napa? Ajeng digenahke napa ki, Pak? Ya neng sinden mulai hancur. Napa? Aku iki otak tawa-tawa ke. Lah nek pengen genahke barang ayo. Wong perkara sikile methek kok digenahke ora. Nek sikile methek iki malah penak kok. Iso nggo kukur-kukur gegere bojone. Terus aku lo kukur, Pak. Ayo. Mesti dulu kok. Tentang Tentang Tentang
omong-omongan neng desa di kono walah serune lah jamak-jamak. Nah iya wongi lagi tekan rungan rungan tekan gone wis bengok seru banget kan. Iya contohnya gak kaya wis doa apal kok rasa apal lagi ya wong gunung gitu loh. Wah toh? Kita pak? Wah, lalu syukur. Iya toh? Terus mulai. Kepesi kabarnya? Iya, dia mau nipis mau? Kepesi kabarnya? Kepiye kok kepesi? Iya nih lo kata nih kok nih mata nih ku. Oh, anak-anak yang kyo cok kepesi kepesi, mau langsung hari kok WC nih tempat itu? Kepesi. Oh, kepesi. Oh, kok WC dong? Lihat kepesi. Pripun kabare Pak? Oh, lah kepes. Amrika, Amrika. Kepiye to? Kepes. Lazar. Wah, ketok asline. Era-era kawono yo. Karena digelo. Kepelo. Pepelo. Wirat moyo tan burung tan burung sri kuning kukun dadi kusumaning dadi kusumaning bangsa ya ya menone mangga srihune mesti kutuban lapet kusuma I'm
ngimbangi karo sing ngendang ka nek ngono kuwi. Lah pripun? Lah kuwi kendange wis tak tung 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 tak blang ngono meneh njogat ming. Lah karepe manut kono lho. Contone? Contone dengkul matos kuwi aku ora iso nyontoni. Lah kan kula nggih mboten saged nek mboten dicontoni. Wah ora iso, kowe tetep iso. Kowe iki kuwi biyen sadurunge dadi nindhen iki penyanyi campur sari. Iya. Asmane Mbak Ika Zaskia. Iya. Iya, ora top. Iya. Nek nganti ra iso joget, ora. Kan joget pripun? Trang tung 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 tak tak. Ndang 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 ngono lho. Ngono nggih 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 nggih. Sik. Sik. Yo. Sampai gunung dipun jelengaken nggih, mangke gambar iki. Mumpung ana sing ngekek idit iki nek joget apik. Heh. Angel lho diledit 100 iki. Kowe becak ya mumpluk. Joget. Ayo. Sio nanana tak lundung tung tak dang. Dadu dah. Hae. Ini bongok-bongok nganti do. Wae. Wae. Kae sing demung nganti. Lo. Gamelane wis mandeg dhek isih. Lo. Iya. Ayo suka srana cape to. Tan apa? Ae kok ora penting kok. Ayo, jaba. Kok njuk napa lho, Pak? Esuk. Nanti, engko ndak manung jaluk dit. Ayo, guys. Eh? Ayo dipraktekke. Ora sida. Ayo engko dipraktekke wis. Praktekke sike. Praktek napa? Kuwi mau joget katresnane Wiratmaya saka kono mung sithik banget kok kuwi. Nanone nanone nanono. Nene nanone. Lero. Kok dadi nganu ya? Kethok. Dadi gethok ya. Iya. Ya, coba. Katresnane. Sing nyanyi aja kowe, sing nyanyi salah siji. Ayo, sapa? Oriza. Mikir deleke, main tanganmu leluasa. Ya Allah. Iku lek dhek satus iki. Ayo. Wah, iki tombok iki kok aku wis kudu njaluk jukan iki. Sindenku iki anggere siji dikeki ngono sing liyane ora ana apa-apa ya. Pundi, Pak? 100. Ben. Oh, oh. Ben bangane dikeki wong mancing. Yo, guys. Pak, hey. Kan madhep teng pundi? Madhep rono. Mriko. Oh, ya madhep rono. Eh, Pak, kok mau gemerah wae wani piro? Kene. Hah? Oh, piye? Yeah. Ayo. Ayo sinden bekas kenek kok dadi nek. Kok mau protes terus e. Ya ora apa-apa. Piye ndelok iki wis ngono kuwi ora masalah. Yo, yo. Katresnane Wirat. Yo. Aku mah buyer. Pripun? Aku kok mak nyi mbokong iki. Jarene kok padha krana. Aku ki dalange mah mentok ngenekke iki. Aku rasane terus koyo arep nrono. Pak. Pak. Wes ora usah ora. Alah gaya. Gaya. Aku nek bangsa kaya ngono kuwi wis mungkur aku. Karena ini tak kon joget ngene-ngene kok ming. Lah kaya mentok ming. Lah jenengan mau nek mboten nyontoni to. Ya wis ora apa-apa wis apik ra masalah. Wah, jenenge entuk inspirasi aku. Iya. Inspirasi napa, Pak? Ya wis ben. Pak, sesuk sore aku prei bojoku arep tak kon ngene iki. Madhep rono, Bu. Praktek. Praktek. Ah iya kok. Itu barang tak ada kok orang kaya sih ngomong ini ya? Aceng nambahin apa pripo? Pundi Pak matur pun macam kaya ngono ya iya ini jenenge Ika Zaskia ya Zaskia Gotik iya aku barang goyangnya ada warna-warna lagi mau goyang itik no goyang gergaji ya no iya toh iya ciptaannya artis-artis iki gak kerja jine ari tangane ngene iki karo
Waduh Gusti rawuh. Wah telat Gusti niki mau bar goyang itik. Nah nek Gusti ki senengane goyang jaran. Gusti iya ora apa-apa no. Iya Gusti ki akrab kok. Merakyat panjenengan karo sapa-sapa diundangi neng papan sing delik ngene iki ya rawuh. Iya diundangi neng nggon sing waduh ya rawuh. Panjenengan iki pancen tresna karo budaya tur ora seneng gawe kuciwaning para kawula. Iya ngono dasare ya kiai. Iya emak. Ki mau nek pas gustine goyang wis rawuh kowe goyang itik. Wah tenang sekali. Saya dijak neng alun-alun lor terus digantung kowe. Malah digantung ora. Ya, menika wonten caping gunung dipun jemlengaken saking panitia. Oh nggih. Nggih, sembah nuwun ya. Ayo Tin. Caping gunung Tin. Sinden berbobot ki ya iki. Kok berbobot tekesi ngelmune akeh. Ora ngelmune akeh, pancen bobote luar biasa. Ya, abot dhewe ya ming tati niki. Ya. Caping gunung dibawani. Nggih. Kulit sing rawuh Gusti. Kok terlambat. Sing terlambat iki kowe aja Gusti. Lah napa? Nek Gusti Kyai Kakung sing ana terlambat. Nek kula terlambat presake nggih. Nah iya. Iya. Dibawani. Niku lagi ya, Mbak, Pak. Iya, iki mau dhewe jaluk si Ika lho, wis ora njaluk neh lho. Terus. Lho, la ya wis entek, wis kowe engko bar nembangke ora nyuwun. Panjenengan mboten cucul. Piye? Panjenengan mboten cucul. Ki caidan opo piye kowe? Dalang kok kon cucul nang kene iki tenan mblibung. Cucul duit ngene le. Wah, ya ora tak celengi. Tak obet e wadah. Ya. Sesuk nek dalemku wis dadi aku tok pru-pru-pru sak karepmu. Pru-pru watu. Aku gelem piye? Saiki tak pru-pru watu. Iya. Sunden nyuwara rumah apik kok wis golek duit. Ambek ika mau meng jengking ngene wae oleh duit. Aku gelem jengking ye nyo mangatos saya gawe. Nek kula ngono mbakne panggunge roboh. Ora roboh, mobat mabet jati ambruk kabeh. Kowe ngene terus ngene wuh. Gamelan jumplang kabeh. 8,2 skala Richter. Ayo Tin, diwiti lah jan. Ya. Saben bengi. Ora gelem. Tembe watuk, Pak. Ya. Nyawa. Jenggleng semene iki nek ora kuat mentale. Mental apa mental? Mental. Lah enten nek ambene. Lha iki sing dengok cangkemmu tekan dindi to. Yo. Yen mamajang mung karo dang dalange ngentake kempongan gak mau. Hmm.
cilaka tadi. Lah kan ngudang dalange niki pripun? Ngudang ki kuwi nek ngudang ki ora kudu nganggo kempongan. Lah nek nek ngudang ki dicekel bocahe cetak lelo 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 le dung ngono kae ngudang. Kowe pikiranmu sing wis elek dhisik. Mboten nek tas cilik kangge. Mesti ngempong ta, Pak? Arung-aruan kok ngempong. Napa jenengan nggih ngempong? Sapa? Jenengan. Aku iki mau ora bahas ngudang tok dadi pindah ngempong. Iki mau ki topike ngudang. Ha nggih. Ming kowe le mengartikan ngartikan ngudang kuwi kleru. Ah terus? Ya ora aku ngudang karo ngempong bocah. Nggih nek berarti nek cah cilik pripun mau tak lelo-lelo. Ah nek jenengan sak manten iki. Tong kiyang-kiyang ngeten. Ora ana. Oh, utang kok tong geong-geong iki lah. Lah ri. Asih ngutang tak pantal cangkeme nek ngono. Lah sakmene dikudang ya. Tau geong-geong. Yo. Sindene dong muni din ben parikan kagem dusun Jatirejo. Oh iya. Nggih, monggo. Nah, merti dusun iki saka iki, Mbak Endah iki saka Karang Semut. Heeh. Karang Semut iki pundi, Pak? Kuwi kretek kono kuwi. Oh, nek niku. Kretek kono Karang Semut. Iya. Yo. Ono meri. Ono meri. Nyucuki pari. Nyucuki pari. Kagem warga pundi Pak? Ayo, kleru kok Jatirejo kok ana meri tiboki kok tiboki. Mboten keriyen. Oh iya, aku senengane mung muni nyucuki ya nyucuki. Fasih, Pak. Oh iya. Kagem warga Jatirejo ukir sari. Oh, ah iya bener. Bener to? Tansah kathah rejeki. Ya, cecere Mbak Tiwi. Neng pinggir kali. Neng pinggir kali. Ana wit pelem. Wah, kelakapan aku. Terus warga Jatirejo wukir sari. Tansah ayem tentrem. Amin. Ya, ya. Cecere Orisa. Ika. Neng Purworejo golek kates. Oh kaya gunmu ora ana wong adol kates kok iki. Golek sing adoh, Pak. Oh iya. Warga dusun Jatirejo. Heeh. Mugi tambah sukses. Iya, bagus. Ayo Mbak Orisa.
ono telo. Terus? Karo gedange dawa. Iki di nek gawe kata-kata iki disambung to. Karo gedange dawa ono malah penak to. Karo gedange dawa. Terus artine? Dusun Jati Rejo. Ya. Tansah ngrembaka. Amin. Jejere yo. Mbak Ayu. Numpak unta. Numpak unta. Tiba rumah. Terus Jati Rejo niku napa, Pak? Dusun. Mugi dusun Jati Rejo. Uh-huh. Tansah gemah ripah. Ya, bagus jejere yo. Saya suwe saya angel iki. Saya mikir iki wis dinggo kabeh iki jero apa? Numpak unta ya wis dinggo. Numpak apa ya aku? Ayo. Ayo Neti. Neng segoro. Oya oyaan. Wow, ayo gropyokan kuwi. Anak buahe gustine dikerahke Satpol PP. Tolong, tolong. Kula mboten tak, Pak. Terus Mugi dusun Jati Rejo pinaringan karaharjan. Amin. Yo jajare Mbak Wayu. Aku lunga. Oh. Neng parang trites. Manuke warga Jati Rejo tambah laris. Amin. Apik. Ndongake kok manuk. Sanjange kathah sik bakul manuk, Pak. Anu sebagian besar ki anu pangopo bogone iki dodolan manuk. Lah nggih ditungake to, Pak. Lah iya bener. Ning lemu nyebut iki kleru nek manuke warga Jati Rejo. Pripun, Pak? Ayo manuk ingon-ingonane warga Jati Rejo. Kedawan, Pak. Enggak apa-apa kedawan, enggak apa-apa. Manuke justru sing dawa soalnya nek ora ngono. Iya, iya. Jajan terakhir Mas Dewi. Manuke warga Jati Rejo. Kroyok ciloko. Iya. Dolan ngidul. Iki kok sindenku kok senengane rono kabeh ta iki? Terus tuku apem. Wah. Edan. Terus artine Mugi Desa Wukirsari Kecamatan Wonogiri Kabupaten Bantul. Sik. Iki nang Yojo, Imogiri kok Wonogiri. Nggih, Imogiri Kabupaten Bantul. Heeh. Uh-uh. Wargane ayam tentrem. Oh, ayo apem tibane ayam tentrem kok. Ya. Ayo Tatin terakhir. Kula nggih. Ha iya ngadeg. Waduh. Mulane awake ora kelemon ngadeg sithik kesel ngadeg. Mboten iki parek. Nek nang ngono kok arep jengking. Enek men jengking wis iso. Ayo. Yo, ayo parek. Pak Seno. Nah, iki sip iki ngono iki seneng aku. Sabane parangku sumo. Gih Pak, tirakat ta Pak? Lah nek penting tirakat ki sebagai wong Jawa iki tirakat ora. Engko kok ya ngerti kono. Lah kula soalé ngomongi bojoku. Ha iya soalé aku le ndono karo bojomu. Wong wis tak jak tirakat gelar kloso nang pinggir segara kok tak toleh ki wis ilang bojomu ki. Lah endi cah iki mau mbok? Ten mendi? Radong aku. Anu betok kloso mboten? Enggak wae. Ayo kena apal parangku semua ki madem nanti. Betul. Ra. Lah. Manut ning gelar kloso.
Oh, sing kulina gelar kloso. Bojomu. Ya. Ya terus, wis terus ayo. Mugi warga Jati Reja tansah bagya mulya. Ya terus nano neno panasutan udan panas aling-aling capek gunung. Yo kanca-kanca bareng monggo. Misoa capek gunung nana matian wadan sarato Inumane inumane banyu bening ya ya neno neno mangga Saya ikut.
matur nuwun. Utang pokoknya le pake. Utang apa e? Nah, ning apa udah ngerti penantane. Wis esuk bayaran ora? Bayaran. Ayo kuwi bayarmu. Kan bonus. Sing bonusi sapa? Pak Bos. Bosok. Nek kan berarti. Ora utang-utangan ngomongane kok. Gawe utang kok sepihak. Wong aku ra jilih rampung apa kok ngerti. Utang lho, Pak. Lho, lha piye iki kok? Lah mau milih timbil napa milih satos? Apa? Timbilen. Ah, milih timbil nek cangkemmu ora mandi. Oh, disekseni gustine lho. Sok gustine sapa? Gusti Yuda. Wah, ora bakal. Gusti ra bakal. Ora mandi tunganku, mandi tungane wong kene ya, tepat. Matur nuwun, Pak Sena. Siap-siap nggih. Wah, sing den cangkeme elek iki wis. Iya. Menawa ndongake iya nek aku timbilen aku kene ra iso ndelokke lah aku ra mayang kowe ya ra nyiden. Ayo. Iya, nek diundang mayang. Yang njawab boten saged timangkat iki kula timbilen. Asih gome ora tangan kali sikile to boten matane to. Iya, mesti nganu penangkap mesti nyarep kuwi. Iya, ora apa-apa mak. Iya. Ya, pokoknya anggere lancar wae no. Iya. Ora nganti iki semare iso. Iya. Aku le di sepatan iki bilang. Iki wis taun 2016. Ning sepene urung tau timbilen. Oh. Nemen omongane sing ben iki ora bakal. Siji sinden loro piye kuwi nyepatane ora mandi. Kok opo? Ora mandi wis tenan santai wae no. Iya. Iya iya ya ana sing mandi ora ana sing mandi. Wong do disepatani ya ora percaya dadi ora bakal mandi. Ayo, tunggale apa? Ki sing panyunan sore mau? Iya. Utawa sing dhisik mau isih kurang sambel kemangi. Iya, sambel kemangi. Men coba diaturake. Karo Mbak. Sapa jeneng iki? Indah. Oh iya, Mbak Indah sing seragame pitu dhewe iki. Iya. Ya wis ngono, sapa jeneng iki? Mbak Ayu karo Mbak Indah. Iya. Mbak Ayu sing bawa, Mbak Indah sing nembang. Oh iya. Ya Mbak Ayu karo Mbak Indah men ngadeg bareng no. Iya. Kiyono sing nyuwun kelayung-layung kira malah medeni to. Rudane menungso. Tumbak kok nyemelang. Ayo. Ayo kuwi yasane Pak sapa jenenge? Ya. Itu Pak Kreto. Rodane cekok menungso. Aten nabi yo kodho wedi kabeh. Yo bagi do wedi mati kabeh. Anggere muni lara. Lara sinau, aduh, aduh. Aku piye yo? Ayo iku. Yo. Ayo dibawa dhisik yo, kowe sing bawa kowe sing nembang men, Mbak. Indah. Ya, enggak. Mbak Ayu. Mamiat mayun. Emang. Wah, suarane. Iya, suara Jawa Timur. Suara Jawa Timur. Timur ki yo kasar ngono ki yo. Kasar to wis. Loh yo apa sih, Cak? Ngono wis. Mongko seru. Ning durung karuan sing kasar ki kok malah gawe gelo ora. Kasar iki kadang kala sok gawe lega. Contone
aku tahu jajanan Jawa Timur tenan kok. Pinten bu? Lu mangane apa cak? Sego kali tahu. Dora sego kali mangane bu bae. Lu murah tonjo warek. Yang kau mangan yang Malioboro pinter bu inci. Dari pun menopo halus. Sekol kalendok. Wolong dosa pecah gasmu. Jojo mana? Mangga. Jojo. Nyaram biayi. Iso rasa sok niroke angil iso kan kenang wetan segara or lalan kedul alas angker hangka roke to mak kan kali ya limya diputerno iki blambyana iso yo mak. Lah kuwi mangan laker kok. Kuwi telake ana lakere dadi. Yo. Telam ya. Arep leru iki, Pak. Neng gandeng cah pinter dadi belam. Ya, tugaske cah cerdas kok. Iya. Nah bujurnya goblok. Weh bujur lo pinter ya pak. Bujur mungkin suka serono, tak jenengi suka serono. Adine Bambang Sumantri ini suka serono. Lah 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 aku kan bisa kan aku. Nek konangan ngeten iku pak. Ah bener. Nek ayo kowe nanti mau. Lah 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 aku dodolan kok. Ayo. Aja. Ya. Aja tak. Suka seron guyu dhewe aku goleke rupane bayangke rupane iki guyu dhewe ngambek iki tenan to la Oh.
Oke, terima kasih Mbak Ayu. Thank you very much. You're very welcome, Pak. Yes. Sami-sami, Pak. Please sit down. Nggih, nggih, Pak. Wah, raso basa Inggris kudu kan. Please sit down kok. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Niki pun, Pak. Wis. Pun. Wis. Mboten napa-napa nih. Tenang to, meremeng to. Sesuk, sesuk esuk. Tak titipke Sukasrana sesuk esuk. Ya, saya ini Mbak Endah. Ya, kalau dijogeti Pak. Ya, mangga. Yeah.
Iya gane arep mateni sinden ya ngene iki. Nganti megap-megap buantre ra jamak-jamak. Iya. Nek nyanyi nganti keder kabeh. Iya, ya wis ora apa-apa karang ya kabeh iki satu kesatu apa. Heeh. Hubungane ngono nek ngono. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Kabeh pamundhutan wis diaturake, Nak. Iya. Tur wancine ya saya bengi. Iya. Ayo. Pergelaran iki ngendikane bapak sing paring pangandikan sore mau tontonan ya tuntunan ya tuntunan ya tontonan ya ngono ya Mak ya ora sang dadak werna-werna nek gelem ngonceki bab lakon bae mestine wis bakal ketemu kok Nak ya endi sing ala endi sing becik endi sing prayoga endi sing ora prayoga ngono ya ayo ditutuke dhisik critane Nak ya mengko wis iso sambung gara-gara ayo Mak tak dereke Mak ya Nak Sawe kori sang pati Anoto prajurit baris Nyawi jiku malang Kolongeng tekat pindo alun Samudra rop Katyubing marutawar kelawan Kuntur-kentur Wosaweko kapiar sungguna
tampil ke muka memberi apa. Ayo pasti menang. Aha, yo Kipra yo. Buka Siti. Ya. Bapak kelumpun terbuka Siti. Ya. Buka. Ya. Buka. Ya. Jos. Buka. Oh,
kacarian putra lamun kawakasan yeko wisang geni pong wisang geni moyo wisnu pratinto suwe nggonku ngenteni ning alun-alun ngendikane Yang Durna arep merpeki karo Antasena. Nggonku nanjike lungane Kyai Semar ning kok bareng tak sawang wis bodolan masewakan. Prajurit pirang-pirang wis do bali ning papane dhewe-dhewe barisane padha bubar lah kok Yang Durna ora tekan kene. Malah ndak sawang bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lho ora pangling kok Kurawa do dambyak-dambyak. Wangune kok arep golek Antasena lah dalah ora lidhok ujaring wong daplok. Kurawa Ngastina mesti gawe perkara gawe dakdaning pasulayan, papan sing tentrem digawe kisruh, papan sing rukun digawe congkrah. Yo. Nek kowe arep jajal karo Antasena, Pakdhe-pakdhe ku nyuwun pangapura nek aku peksa ora ngajeni karo sampeyan. Nek kowe cilik gawe lara gedene gawe sengsarane Antasena, ayo adu atos sing balung leting kulit karo putra Jodipati Pati. Apa mati tekani ngoyo tutuk cocok prapteng gigir sukmanyo ilang ora kanyo terus ha Antasena. Pak D. Karto marma aku ngaturke bektiku katur ya Pak D. Ya, nggih tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampan ana. Ya, tak gegem dadiake jimat. Kulawa segelar papan tu bae ngrangep ya jati ngarang bae megar ku ya jamur barat. Tak sawang mlayune lakune tindake Pak D. Kurawa kok ngener papan dununge Antasena. Pak D. jujur wae arep ngopo? Nek sampeyan jujur mesti wae kepenak nggone padha rembugan ning nek iki mengko sampeyan ming bakal gawe kapitunane Antasena nyuwun pangapura nek aku paripaksa ora ngajeni karo Pak D. Kurawa. Antasena piye? Dawuh pangandikane Kanjeng Paman Kloso Jenar ingin nampa timbalaning bapa Begawan Durna ing Sukalima waktu dina iki Kurawa dampyak-dampyak merpeki marang papan dunungmu. Saya timbe kepengin bondo karo kowe ngerincung sikilmu dilebokake pakunjaran sak wetara wektu nganti rampung gegayuhaning para sata Kurawa. Kose to? Aku arep dibondo kaya penjati aku maling apa piye? Kok aku nyolong apa piye, Dik? Nek aku kleru tumrap negara Ngastina, nek aku kluputan tumrap Ratu Ngastina, nek aku arep dipidana, aku arep dirangket, monggo. Ning rumangsaku aku tekan negara Ngastina kuwi ora duwe niat elek. Apa salah nek aku takon karo Yang Durna menyang endi lungane kakekne Semar? Hah?
menyandiri wanita kakek Ismar, opo aku keliru. Terus kok ujuk-ujuk aku arep dibondo tanganku dikerincung sikil kulo bagi Pak Kunjaran. Wola mula ngestina iki ora tentrem, mula ngestina iki ora padhang, ngestina iki peteng jagate. Wong nayakaning praja kaya Pak De Kartomarmo senengane midana wong kang tanpa dosa. Wong luput dibenerke, wong bener diluputke. Mula sakjeg jumlek ngestina nek dilenggahi karo Pak De Duryudana kawulane ora ayem, ora tentrem. Wis ditenono. Ning nek kowe meksa arep merangket Antasena, ayo saiki jajal-jajalan. Arep tuwa Pak De Kartomarmo. Nek aku ora iso ngalah karo Srata Kurawa, wong tuaku Kurawa kabeh, aja dundang anak Jodipati ragil. Ayo jajal. Maju. Kingku lakone ora kok Antasena dirangket. Ning ana Kurawa do mlebu ICU. Mlebu IGD kabeh. Ayo deh, orang kok ketap-ketip ngono kuwi. Yo ndang cekat-cekat gelut yo gelut yo. Iki lakone sih dawa lho iki. Nek tok go meneng wae engko iso bubar setengah 6 ciloko. Yo cekat-cekat yo. Keparat-keparat piye? Wani karo wong tuwa. Sing tak wedeni apamu ora minggat tebak dadamu kene margane patimu. Ayo jajal-jajal nuwun sewu lho Pak Dene aku dikira kurang ajar. Yeah.
Seno, Pak Desurtayu. Ayo, kerubutan legani hati kau jom boko siji, Pak. Ketanggungan, onto sino musuh boko siji, dan tentean tenoko aku pecah, dia jam. Oh! Nanti deh, ala pulang. Bali piye? Tak kira muncul udah kowe. Balang kowe wes olah wes olah terima kasih. Kok ora piye? Wes kebacut mundur maju kok. Ora sida gelut iki piye? Wah, mungsuh wong ngawul. Wong dugal kewalisan, wong kendel, wong didel iki nek ngamal to iki ora apa Pandhawa ning Antacena. Yakin kuwi mula kok dapuci cengkune aku. Jalan ini mungsuhnya memang patih Udawa, belum ada Cina tuh. Asem, asem. Wis tekan gini yuk, gelut yuk. Emoh. Ayo toh. Emoh. Orang kita yang sedih loh, perisani biayi ngestino semini akai, do pengen bukti ini, durmo gati aru untuk sinogi menang sopo. Jelas menang kowe, wis yakin. Wis rasa dicoba jelas menang kowe. Nek menang aku jelas dalangnya pekok, wis. Utawa bayalane kulang, yakin menang aku. Oh ngono, ning ya sawarane dicoba. Piye? Dicoba, aku ngajeni piyai sepuh. Kowe pakdheku nek nganti aku wong semene do ngisin-isin karo kowe, aku isin to wong kowe wong tuaku. Wah, iya kuwi betul. Ning kok nek males aku modal. Mulane alon-alonan wae. Oh iya, tenan. Heeh. Alon-alonan lho iki. Heeh, kowe sik sing ngantem. Oh, siap. Semplok dadamu nyo sak banter-bantermu ngoleh balas banter anek jeneng balas ki ya padha karo sing nglarani lho lho ora goncilah ya yo nyo aku nek ora goncilah ki ra mantep nek cilahe lungkerno ya aku rasane ra mantep dal kowe ora apa-apa monclot ora apa-apa kowe jan kowe anak apa to kowe anake bapak Werkudara bapakmu wedi kan aku nek lemi ha iya nek ngopo nek lemi nek gelut ya menang kono pokoknya ora krasa to dhe mbok gawa gaman kono sing ampuh kono bajigol iki ngece tenan tanganku dijepelekke kon kok iso ditenono bendo.
Dun diasmu modal. Tiba no moncot kowe moncot. Edan ketul kowe ya. Landep e padahal. Gelaji cilahmu. Ya. Nganggo gelaji wesi men suwe. Nek gelaji ngono kuwi ora suwe. Wes klewet. Lho. Mutul. Kowe dan lha popo iki? Kowe iki megulune ndi no? Tapuk candel. Ya. Aku telek nang ndi pucoko e sakarmu, sakarmu. Iki nggo nyak-nyak telek sakarmu ora popo. Asem tenan. Cetok sakarmu. Wis entek gamanku no? Entek. Ha nek entek genti aku sing bales. Waduh. Lah celo-celo lho. Ora nek ngantem ora tau seru. Tak ukur karo kekuatane mungsuhku. Mungsuh kekuatane sepira tak ukur karo antemanku. Waduh, cilaka iki. Oh, men ketok kowe merwira aja kok tinggal gelagang corong mlayu. Ning aku yo bales. Iya. Siap. Wis modal iki. Wis lho? Wis. Matuk ini lho? Wah ngece. Ngece kowe gaku nang ngono kuwi. Cing celo kekuatan penuh ndak seno. Cing celo. Mati dening aku kowe. Bajikul. Saya ngece kowe lumang jago kaya ngembe kalau dulmo gati kowe. Saya ngino kalau dulmo gati kowe. Cing celo. Oh, kecil-kecil kok ya. Takon manggenah ki man ya piye Dek kapan Kurawa menang kali Antaséna kali anak-anak Pandhawa mboten kok Antaséna anak-anak Pandhawa kula niku mboten iso menang kula maju niku wis kuwatir ati kula terus mundur mawon wis perang po lho pun rame banget ya sampe niku patih ra tau nonton wong gelut sane mung perintah mbok mangtingali ni sirah kula teng penyunyung ngene ya wis mundur kana ngase kan. Mangsaku. Jah kula, Mas. Sertayu nggih. Kalah. Kawon, Mas, mundur. Durma gati. Kok ora omongan. Cacepin lho, Mas. Tapi loro. Tanggepe loro. Loro, Pak. Sebre karuan. Diantem Antaséna iki nek wing Antaséna iki ora iso gawe sempal cangkem kaya ngono kuwi. Sirajo dudu Antaséna. Sapa? Sira Nugroho. Sapa kuwi? Niki dalange niki, Pak. Gak becer iki ora becer wis ya iki kula loro-loro ati kula Pak. Kok keloro-loro. Dayak baji di basi aja iku ya iki. Kok banjire basi datan. Kula di ati maca sira becer bae. Yes. Kula bengok sira baju. Iki cara mulane ono jejer sikil. Lah enak no nek kikil. Sikil dekel kula baca. Sikil. Oh. Tak kira nek kikil. Oke kok jos ya dulu. Jegel sikil. Wis weneng lho. Bareng weneng niku dicek iki sik aku cek. Gleseke nggone Pak. Sik. Heeh. Sing aja dijuat-juat sik ya.
sing ngancem takate gede banget bareng kula lirik niku dalange keparagetan. Oh, dalange melu melu ngancem jekek gris. Kowe wis sesuk kula mboten melu wayangan. Dalange baji di basi lajan pilih sih. Kowe sesuk kula jek turu teko cah iso arep metu kan. Harus keloro-loro ati. Mesakake. Kowe wae mesakake. Cangkeme nganti semblok. Mboten wis semblok dadi papat. Lha iki lho masih mantek lho. Sing dadi papat wis ciloke iki ora iso kecup. Napa? Ora iso kecup. Ora iso ngudi. Ngono iki rak nganggo ireng to. Iya, kuda. Iki ireng sik terus jadi. Oh. Wis payah iki payah. Ra iso. Kon mau ganti kok werna-werna. Sapa sing urung maju? Watak, watak. Sapa? Kulawan. Cic transir Raden. Ha ha ha. Aryo cic transir. Arep maju to? Lho, mung suwe kok. Antasena, paten ana. Kon barek rampung. Lho. Kok gelis? Wong-wong niku nenek-nenek glut cecek-cecek. Antasena wis mati. Si sinten? Antasena. Maksud e? Antasena mati urung. Lho, sampean mau dawuh napa? Antasena patenana. Waduh, salah dengar, Man. Sisi traksi ana sego entekno, ngoten. Masyaallah. Cumleng sirahku nek rasane. Dadi kan mamah mateni Antasena lho. Heeh. Ora ana sego ning Antasena. Wah, lha mau kok pas ngurukke dangdut, Man. Dadi sering suruk dijebule Antasena lho. Antasena kana menyang Patenana. Mbah, Man. Lho. Mergane wis kewareken sego. Nang nggo tumandang ngrekoso pun cekecake. Antasena urip yo men mati yo men. Makanya akhir nanti orang mati dewi mana? Oh alah, hari ngono sabar. Urawa satu kok sengedan sangang puluh. Aku ini orang kuat tetep tangguh tanggon. Modar wingi-wingi tuh. Boten sah digagas. Pripun Urawa? Kalah kabeh le. Bocah wingi sore karo Antasena ati do kalah acara kula ngisini-sini. Maju adul. Kowe jejonggole ngestina Antasena bondo tangane krincung sikile leboke pakunjaran. Batu semigal. Le. Aja pakdhemu sing ngringke-ringke. Ayo iki bantongane singkirna. Canda Dursasana. Woi, cencang cenggot, roncang ya. Bocah ora sepiro ning ku medeni wong sak negara Antasena. Pakde Dursasana ya. Are ngopo kok njuk-njuk? Alu babon, alu babon. Babu babon dengkulmu.
Are ngopo sih? Ngelabrak dapurmu kuwi. Lho, salahku. Wes ra usah takon salahe. Guru tak cekel, tak bondo, tak trincong sikilmu ya. Nyo. Lho. Ngopo kuwi? Lho. Engko ndak gawe geloni wong tuwa, nyo. Wah, kendel tenan iki. Aku ora wani karo Pak De ndak ngisi-ngisi iki alah dene anak bapak Werkudara. Kok dimarep kok somburi kok, nyo. Sing seru le ngantem ndak engko gelo. Gondodo kok, nyo. Wah, iya ngece. Asem iki. Tanung kendel ra jamak-jamak. Lho, ora kok kendel ning sampean rene butuh ngopo? Labrak kowe, nyo. Gondodo kok, nyo. Buri apa piye, nyo? Iya. Hai sing tenan aku. Gedhe tuwa ming dece ngono. Aku wong tuwa le, mangane aku sing disi kowe canom tak nek kalodangan disi ana. Ayo, nyo ayo. Ayo, buri apa piye, nyo ayo. Oh, dodo nyo. Hancur piye le arek ngantem. Oh, aku lho mat nyo. Buri apa piye, nyo. Dodo wae nyo. Oh iya aku ya iya. Nyo ya iya. Buri ya nyo. Oh aku ngene iki nyo. Iya nyo. Mari wae yo isi. Oh iya arek apa. Buri wae piye nyo. Buri on buri nyo. Nyo. Oh isi. Oh iya yo. Terus yo mudu arep tenan aku. Sing dadi nyatane yo. Yo. Nyo, tane kelodangan. Ping pira diar ngantem sakarmu. Ning ku aku ya bales padha karo lemu ngantem cacahe lemu mula soronta sina ge wis. Wah, idan iki tak kedengeran. Nek pecah sirahe, pecah tak ikhlaske. Aku matur nuwun karo Pak Didrusono iso nyuwargake anakmu lanang, nyo. Wah, lha omongane medeni iki. Tumung kula Bapak Ngakoso Ibu Pertiwi, kesah nembang. Nembang piye? Aku dadak Ibu Pertiwi otu kowe. Wah, goblok. Ora ngono wis nyok wis. Oh, pecah sirahmu nyo. Mati kowe. Wis urung. Wis urung. Nyo, pisan gas. Oh. Edan. Ora apa-apa. Ora ngerasa, ora mung ora apa-apa. Wah, cangkem elek. Gantung wong gerang kok muni ra krasa edan. Ayo gentenan. Yo, yo kosek. Saiki ndak selang teki wektu. Yo, yo alon-alon. Kuwi nyemrangi iki. Ora seru. Jati yo. Ya wis. Wingi bar tak go ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi jenenge ngedeg-degi ngono kuwi. Awang mek ngomong kok omong ning ngedonke mungsuh kuwi jenenge. Ora entu omong, wah aku tratapan ngono kuwi. Ya wis, yo. Ya di Dik, toto-toto. Yo. Semilah. Lho, dadak ndonga barang. Aku marang nganggo semilah kok apa-apa arep ditindakke nek wong Jawa semilah nek carane wong di agama bismillah ngono wae. Kuwi apa-apa arep ditindakke kudu ngucap ngono kuwi, ben apik, ben becik, ben prayoga. Nyawaku maksudnya ngono kuwi kurang yo tak wis waduh enak sawang omong gek terus ngono aku nek nganggo omong barang ki megah kan iku ndol aku omong ki terus aku mikir sing perno-perno jarang wis wah omong le aku jare ra entuk omong ora ngono langsung bet ngono wah kok arep metu kuping utekku wah kaya umo perasane lagi pisan kuwi wah edan aduh si aduh weteng kok mungkuk-mungkuk ye ora apa-apa wadake yo san gas cocok pas iki Jandon yo nyo wot kar kar bindo ulo woi ayo ora kok endi mau wong iki oh iki apa lho kok karo Antarjo kowe
aku iki dhewe ket mau. Lho iki sapa iki? Udu. Wo wis buyer aku. Lah ciloko iki. Lah wis. Nyem buyer ning ra nyemplung kali lho. Ah cerewet. Ngece aku. Ya ya. Oh. Ter. Ya. Eh, oh, Blaren. Blaren, Cek. Iki pertarungan keras iki. Ora podo liyane. Leren-leren ning bangane nganggur karo ngantem dadine temon jauh. Kuwi to ta iki. Kowe kok ngantemi Pak Dene maksudku ndak asat ringete sudo karo sane. Sapa sing glitak kalah? Oh iya. Ya, ora. Ya. Sik-sik delok ngopo? Lah tenan to kuwi awake diwale kuwi. Wegah aku teng cringe kaya ngono. Ya men berkebek gelis ya gelis dengkulmu wadah ke niti iki jeng wae cacur. Oh weh urek tau pindu ketrucut lah. Oh senangannya ngono weh wis lo pindu wae lo. Oh nyelip meneh ya wis bengkelu bengkelu wis cukup lo iki mentok lo bengkelu iki serantuk ibu rak. Nganggo lagu barang iki. Kelingan campur sari ya aku. Wedan. Wes. Iki malah suluk. Terus dilaku padake kotak wae iki. Ayo ora guyon. Kaya apa aku sing tekaning mati, wani karo Antasena gulung. Jajaran sertaning bawana iblis lanan Petruk Bandung Antasena. Oh nganti ketonto sing teko Petruk. Oh aku anggere weruh dus-dusan teko ki buser. Oh Antasena kowe ora gelem mundur, kowe ora gelem mundur ke barat kowe. Kowe maneh karo Begawan Durna, ora minggat lorong cundha maneh dadi apa barat kowe. Pakde, yo. Apa karep mlayu Antasena? Monggo kowe tak sawang kowe katon gawe bombong wong tuwa nggon mumungsuk karo para Sata Kurawa. Lah kok tenemune kowe mlayu sebabe apa? Eyang Durna nggawa pusaka, Dik. Lho. Bapak Durna nggawa pusaka? Heeh. Pusakane Kyai Cundhamanik. Murup sak obor sajake Eyang Durna wis kelangan akal budi. Wong waras karo putune dhewe kaya aku kok arep mentolo malah ngligo pusaka Kyai Cundhamanik. Iki nek aku ora oncat didaya kaya ngopo pintra ngikal jagat aku ora bakal menang karo Eyang Durna Pakde. Iblis lanat. Manus paling jajalan tak kira Begawan Durna iki meng guyong nek bakal ngrangket karo kowe. Lah kok tinemune arep tegel karo Antasena, yen kuwi tegel karo Antasena bola dewa tandang ngono bae. Manus maring jajalan sultan ning bawah iblis lanat. Ayo, ajeng nopo sampean? Ajeng nopo sampean? Iblis lanat. Wong gerang orang goni-goni gerang. Wong tuwa orang goni-goni tuwa.
sampeyan iki sembah para Pandhawa, sembah para Purawa, sembah kawula sak negara Ngastina. Lah kok pokal gawene kaya ngono? Hm? Nggawa Sundhawane arep ngopo? Nggawa Sundhawane arep ngopo? Anu namung ngises, Kak. Ngises Sundhawane ke mawon. Ajeng napa? Lho kusuta kali kula, ajeng napa? Ayo dilebokke. Dilebokke. Kok dadak ditoni? Ayo dilebokke. Mergi niki Sundhawane niku nek mboten diingatenke sok garing, ngaten to. Dadi diwrangkake niku sok angel. Nggih, kula lebetke. Pusaka kok didoni ya? Sampun kulino kok, Ger, sampun kulino. Nek mboten ngaten mboten mlebet, Ger. Iblis kan apa rupane jajalan. Sampeyan niku wong gerang. Oh, nggih. Sampeyan niku wong tuwa, sembah. Para kawula sak negara Ngastina sampeyan niku sembah para punggawa para nayaka sak negara Ngastina. Diajeni, diaji-aji. Wong tuwa niku nak metu-metu wis gawa, sak guneme sarwa nyata, sak guneme iso dadi patuladane para anak putu. Ora sak penake dhewe. Nggih. Namung kula, raos kula niku mboten trima. Ora trima perkara apa? Ora trima perkara antos nangripun wisak negari Ngastina. Sing rusak niku dudu Antasena, ning Kurawa merga saka sampeyan. Yo. Antasena wong ora luput ora kleru. Sampeyan dawuh papan pati sungguni kok tetape para wadyabala Kurawa kan mati Antasena. Terus Antasena lubute nggon napa? Kok tak takon. Selagine kewan mawon nek dibebeto mesti nyatek, mesti nyokot. Niku kewan. Manungsa niku duwe akal budi. Nek dibebeto mestine anakku Antasena mboten trima. Pun asem apa to? Nggih. Namung kula suwun nggih, Dek. Yo napa? Panjenengan kudu iso mundurke Antasena sampun ngantos ganggu gawe anggen kula badhe gayuh Wahyu Tejamaya. Kula mengke perkara niku kula. Ning sampeyan mamundur. Sampeyan mamundur sing ngriki. Nek isih ngligo ki cundha maneh. Nenggala mung suwe. Oh iya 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 harga. Antasena. Piye, Pak Dhe? Tak pikir-pikir kowe kuwi wong sing kurang gawean. Lho, kose kok aku mbok luputke wong sing kurang gawean sebab e? Lho kose to. Ngamarta kuwi wong pinter ora kurang. Hm? Prabu Darma Kusuma kuwi wong lantip panggraitane. Wong tuamu Werkudara kae nagaran Anadya Nagal, growal-growal dosa kau nanging kae krawit kaya jejarut ing asem. Janaka kae nadyan bocah enom nang ya pinter wasis. Ya lantip panggraitane. Luwe-luwe. Yen to Pandhawa sinanding marang kadangku ya Kyai Prabu Dwarawati. Pandhawa kuwi praparibasane diwonge Jawantah. Ya Kyai Prabu Kresna uga pinter lantip panggraitane. Lah kok tinemune kowe dadak golek-golek perkara coba. Hm? Lah kok dadak takon karo bapa Begawan Durna kuwi jaren-jane terus nalar-nare piye? Aku sing lagi aku sing saben dina wae srawung karo Begawan Durna wae tipis kapercayaanku. Lah kok kowe percaya karo Begawan Durna? Ya mung sejatine tak nggo nyoba kok, Dik. Antasena. Piye? Ning aku seneng karo kowe. Seneng perkara apa? Ora akeh sewijining satriya sing nalika semana nampa pamonging Semar Garing Petruk Bagong. Nanging satriya mau kelingan marang kahanane Semar Garing Petruk Bagong utawa kahananing Panakawan. Ning kowe wong dosa, wong kau, wong bejujak dugal kewarisan. Lah kok isih duwe rasa tilik karo Panakawan kuwi aku banget. Banget nggone seneng nyumurupi marang kananmu sing kaya mengko mawon Antasena. Ya mung mergo kesurung saka rasa tresna kok, Pak Dik. Lah terus piye? Lungane Kyai Semar kuwi rasa dadak takon bukan Durna. Ning kowe takono karo Eyang Abiyasa. Eyang Abiyasa. Yo. Takono karo Eyang Abiyasa. Waduh. Mongko adoh parane. Kira-kira Eyang Abiyasa prisa apa ora yo? Mesti ngerti nek Eyang Abiyasa ora prisa. Baladewa sing ora trimake. Gusik. Aja mung waton ngendika, Pak Dik. Panjenengan iso ngendika kaya ngono ning kudu ana seksine, kudu ana pitukane.
Tegese piye? Pakde maringi aku apa kinarya cecekel? Engko nek nganti yang biasa kuwi ora prisa, apa sing mbok paringi aku ora tak kundurke. Nek yang biasa engko prisa, apa sing mbok paringi aku mengko tak kundurke Pakde Mandura. Sri Bala Dewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung. Langkung tresnani ro marang diabanon cinawi. Wah, ya Antaséna. Yen to pancen mengkono, aku rumaja, aku tunduk, aku matuk. Ndak mbok kira aku Bala Dewa wong tuwa mung watur bisa ngucap. Ming kandhek kok ning pangucap nang ora kababar dadi pakarti. Ha, rak ngono. Terus apa sing arep paringake? Pusaka Mandura ki ayo alugoro tampan ana. Tampan ana. Gunung sangu nang Sabdawarga. Nek pancen yang biasa mengko ora ngerti menyang ndi dununge Semar Badranaya. Pusaka tak anggap ilang kuwi dadi dekmu. Belai dan tenan iki serius ora iki? Loh, iki tenan. Wah, ya matur nuwun. Ning nek nyoto-nyoto yang biasa ngerti menyang dilenggahi Semar. Alugoro balokno ning Mandura. Yo, yo, yo karo isan dolan ning Mandura suwe ra rono. Yo. Panen apa, Dik? Hus. Ora tuwe dirembuk ba panen ora. Tampan ana pusaka. Yo. Mangkat ning Sabdawarga Antaséna. Yo, nyaruk pengestu ya dening Alugoro paringno aku. Iya, tak paringke kowe ya Antaséna. Janganiro kapisanan ning Prang Bratayuda. Oh, ning Prang Bratayuda. Oh, Antaséna sampun wangsul, pamanban. Ger matur nuwun. Dene sampun madang lampah negari Ngastina dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Mboten perkara padang lan orane negara Ngastina, nanging kula suwun sampean ampun nganti mlenjani karo ucap sing pun mangaturake marang kersane Gusti Prabu Duryudana. Lho. Perkara ingkang pundi, Ger? Lho, perkara sing pundi pripun? Sampean saguh goleki Wahyu Tejamaya. Kok sakniki barang Antaséna bali sampean ajeng lirwa saka kewajiban sampean ajeng endo saka kesaguhan sing pun mangucapke. Gelingan mboten. Nggih. Nah lajeng anggen kula badhe ngupadi wonten pundi to, Nger? Wong kula inggih sejatosipun mboten ngertos wonten pundi dunungipun Wahyu Tejamaya. Bapak menika. Wonten dawuh. Sampean niku wong tuwa. Nek ngendika aja blendra-blendri kaya banyu tumpang godhong sentri. Aja mencla-mencle sak benake dhewe.
Baladewa ora ngerti mbuh menyang di sampeyan aja golek Wahyu Tejomoyo. Ning sing baku sampeyan wis ngucap saguh gayo Wahyu Tejomoyo. Mang lo sekere iki. Mang golek Wahyu Tejomoyo nganti sak cekle. Janji Baladewa isih weruh Begawan Durna kemliwer negara Ngastina tegese sampeyan ora goyahi Wahyu Tejomoyo. Kula ora nrimake. Baladewa sing ora trima mang mangkat saniki. Ayo ya ya ayo sata mang kowe melu aku sata mang. Kok sajake kaya mesakake nggih, nggih anak Prabu. Sampeyan sampeyan melu. Oh nggih. Apa sampeyan aja melu Begawan Durna golek Wahyu Tejomoyo? Mboten teng omah mawon. Nek Begawan Durna mboten iso golek Wahyu Tejomoyo tegese nika pendhita pulasan. Pendhita nduk bosok. Sing jabane putih ning jerone mambu ora ana nyatane. Nggih. Man dinteni teng negara Ngastina. Kula ajeng weruh kaya ngapa kesaguhane Begawan Durna ing Sukalima. Monggo nggih anak Prabu kula dherekaken. Semitu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki wis saiki dipupus tekan semene wae. Lemu duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran Setyaki. Inggih. Dipun sekejaken lenggahipun bapa Penemban Durna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndwarawati. Bapa Penemban wonten dakwa, Ger. Sumengko pengawak Bajra Damarsasi rawipun bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndwarawati cumadung dawuh pengendikanipun bapa Penemban Durna ing Sukalima. Ah. Menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kerajaanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten Regaring Ndwarawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten Regaring Ndwarawati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene. Ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu sakula wangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampiya barokah saka resane Gusti ingkang Maha Nasa. Matur sembah nuwun bapa Penemban Durna. Oh nggih, nggih. Dene ndungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Nggih, Ken. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing Pandhawa wonten Garing Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan bapa Penemban Durna sowan dhateng Garing Ndwarawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayeng negari Ngastina mriku anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kekiyatan
mana saja ipun ngelokro anginipun lenggah dampar negari Ngestina krono kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngestina. Lho, memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngestina oncat sanes sanes lajeng menapa ing dados sababipun? Krono sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelengganipun dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngestina. Nilar praja ing Ngestina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngestina menika sampun budidaya ngetapakan para wadya bolos padus angu padi wonten pundi durungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mana anak Prabu Ngestina menika ugi ngrawakaken para brahmana wirasesewa sugata para pendhita para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawaduna wonten dawuh nuwun sewu Yai Prabu Ngestina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngestina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngestina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandrakumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng Ngesti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah, jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggolek Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangka. Apa pendhita Sukalima kuwi ora ana gunane? Tasih wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngestina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngestina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngestina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dening Lesmana Mandrakumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawaduna dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapak ing Sukalima. Bapak penembahan dona kula nyuwun. Bapak dona ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados bapak dona saged manggihaken anak kula Lesmana Mandrakumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngestina. Jumujuk wonten negari Ndorowati. Nuwun sewu. Miturut keterangan bapak dona ing kados mekaten menika, tegesipun bapak dona menika mboten diutus Yai Prabu Ngestina. Merga menika iga pertekele bapak dona piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin Arya Pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika suwanten negari Ndorowati. Suwanipun bapak dona menika wigatosipun. Mun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leyanu menika mboten namung. Wisnu menika jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marteng jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndorowati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndorowati wonten sukalilan ing penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi denungipun putu kula Lesmana Mandrakumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngestina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados inggala cetha tuwin manah kula menika inggala padhang Kresna paduka paring pirdah wonten pundi denungipun Lesmana Mandrakumara menika, Nger. Bapak Durna wonten dawuh. Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sak biyantu dhateng bapa Penemban Durna.
nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Wonten menapa, Ger? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang putih mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati, Jembawati. Kula terimaning dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng gene, kan? Pendhita kok basane keneng gene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten kekuatane Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten pirsa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kaliyan putu kula Pusmana Mandra Kumara. Bapak penemban Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa menawi dewa tuwin Gusti dereng parengaken kula pinanggih kaliyan anak kula Kaca Paesan menika peteng dedhet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedhet limengan. Oh, glangen apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun nang dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara, Bapak Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pun didunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patoso pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya bilih nalindra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kaliyan panjenengan mila kula nuwun sewu nggih kula nyuwun tulung kemawon kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu bapa penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Eh, mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dhateng umandhangipun Narendra ing Darawati, dhateng kondhangipun Natakresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah, nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantunipun anak Prabu Darawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng ing Bapak ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Darawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Darawati sing sami nderek seba menika sami klesak-klesik. Oh, jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wono, ana ngendi dununge Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Darawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Nger. Sak dawa-dawaning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan mboten saged ngaturaken wonten widuna Lesmana Mandra Kumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalanidan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Nger. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe biyawaraken nek Nata Ndarawati menika dudu titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandra Kumara.
Oh, Durna. Bapak Durna. Wonten dhamel. Bapak Durna. Wonten dhamel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh, nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembeke mawon paring dawuh kok supen iku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndorowati lho. Kula matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik negara Ndorowati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok mung gagal gawe geger negara Ndorowati. Kula wis kebaca sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndorowati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndorowati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriyo semono. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndorowati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndorowati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi, dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek utawa pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangger yen. Mangger yen sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampeyan mangluwo. Nun, sampeyan mangluwo. Kula mboten badhe kesamlawi dereng nampi pengajaripun anak Prabu Ndorowati. Nek ngoten sampeyan mangkal. Nek ngoten sampeyan mangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Ndorowati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Ndorowati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem. Nek sekelima panjenenganipun anak Prabu Ndorowati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampeyan? Sakran jangkau prau mana boleh tiwa orang mangguku yang sekelima kan dikarenya Ibu Prabu Ndorowati mangguku ngoten. Oke. Mergo kula semantan negara Ndorowati. Milo kula ingin diulang kula istok akan dakwa ini kan adawi pun anak Prabu Ndorowati buatan dakwa pun sini ten. Pun sampein saat ini belum tentu nomor. Ura usah ngetangi kamar kaning boleh tiwa. Ojo ngetangi kamar kaning noto mandro Prabu Ndorowati. Kula ini kena nesurang gagas wong tua bocah. Apa sak pepadaning boleh tiwa. Nek pancen gawe murkane Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa? Oh, pripun? Angel, Ger. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang nek iki, Ger. Ora tatanan, wong gerang ora nyebut karo gerame. Sewu kok Prabu ki ya ngapa to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewa ni kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawu, gawar-ngawur. Aku ngene iki belani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna ing kados pekaten menika nuwun sewu nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajange pasulayan yen panjenengan Begawan Durna kawa Kurawa aku dhewe kepahan trajang para sata Kurawa estu yo lahir batos tenan mongko kula menika kulina panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang-tuding. Setyaki, wonten dawuh. Nek didhawuhi kok Prabu Mandura aja gelem. Iya, mestaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu wae kok Prabu Mandura. Iye, ngestakaken dawuh. Aja gelem perang. Oh, iye. Udawa, wonten dawuh.
ora sah perang. Bon iku mboten ate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ki mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuh Kakang Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iki ngestokaken dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Sedhake ora entuk perang udo ora entuk perang iki jur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Ora sudi. Nanging boten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tengok-tengok. Ayo, metu coba. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Rupa Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben mengke wae. Ora sambohi wangi janjine wangi awas we. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janjinge wangi awas. Ih, ngestokaken dawuh mboten ajeng iwak nonton bareng entuk. Ning ora sange wangi. Ih, ngestokaken dawuh. Nah, ngaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho riki. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang perut sing Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Kakang Prabu bani tindak dhateng pundi? Lan ngerti ya durung wayahe aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Lurih ngestaken dawuh. Lurih ngestaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodan kang padha sibing sun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jeluk saking gambar kethu kinawit gambaran gading kadhaken sanggaring Kulomban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaran keprabun. Kawi tinggal saking Mandura tindak nyosi Nararata lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
lan jatah jatahe mambu kawe isin lah ake kulekno salin kilo iki wanci loko ditotol pintin Andut wasani gendang tabalan jatah jatahe mambu kawe isin lah ake goleko salin kilo iki mati loko ditotol pitik matur suwun ya nak ya iki wis di buka karo ibu-ibu waranggana wancine limbukan iya karo ngaturake iki aku kok malah disuk-suk kaya ngene iki piye wong dalang mayang kok kaya jeruk semene nyo lho iya dur karepe le mayang karo kon ngemut jeruk napa no, iya mari ngira ya sesok ya lagi ya ora entuk ya ora apa-apa ora entuk maem ora entuk kudu poso wong mayang iki nok poso kecuali udut ha iya ya wis ora dadi ngopo wis ben dibum ayo ting dijudusung ah kalau dinggo sinden-sinden wah ya abot kuwi iya didepke ngarepe tatin kuwi engko ora cepet banget iya matur suwun acarane apa sik ora sah kesusu no iya awak dhewe iki sowan ana ing dusun Gejayan iya wontene bengi iki acarane ya kuwi merti dusun Gejayan lan peresmian bali Sembrama Budaya oh utawa gedung olahraga Gejayan iya acarane merti dusun ngono ya mak iya mensyukuri melestarikan keberadaan warisan budaya luhur dalam bentuk rasa syukur kepada Tuhan memberikan penghargaan kepada alam semesta menyadari pentingnya nilai-nilai kekeluargaan, kebersamaan dan gotong royong dalam pembangunan dan bermasyarakat tanpa membeda-bedakan status sosial warganya yo. Uga memberikan semangat yang berdaya guna dalam pembangunan dan bermasyarakat oh ngono ya manfaate warga masyarakat Gegayan lebih tentrem ayem karena merasa memiliki lan utawa handarbeni pedukuhan Gejayan terbinanya kerukunan masyarakat Gejayan yang agamis berbudaya mandiri makmur dan sejahtera uga acara peresmian Bali Sembrama Budaya utawa gedung olahraga Gejayan Bali Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan iki sing dinggo wayangan iki eneng pendapane kuwi no kuwi dibangun atas dasar musyawarah warga lan dituangkan dalam program kerja pedukuhan hal ini dalam rangka menerjemahkan visi dan misi kepala desa Bapak Reno Chandra Sangaji SIP yo. Luas bangunan iki 670 meter persegi luas tanah 1350 oh iya swadaya berwujud dana dari warga dusun Gejayan hampir 1,2 miliar oh iya dibantu bapak pemerintah desa 110 juta dua tahap tahap potong pajak iya nilai pembangunan saat ini 2 miliar 680 woi biaya ya ini 2 miliar 680 juta iya bangunan dikerjakan 28 Maret dan tepat waktu dina iki rampung lan diresmekke ngono ya mak iya Bali Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan menghabiskan dana 100 juta rupiah dibantu Bapak Rino Chandra Sangaji Kepala Condong Catur Kepala Desa Condong Catur uang pribadi 15 juta rupiah lainnya swadaya masyarakat oh iya matur sembah nuwun lan werna-werna
sing iki ora iso tak aturake kabeh sing wigati pancen iki dadi srana masyarakat Gejayan nggone wis padha swadaya mbangun wujuding gedung serbaguna iki muga-muga iso bermanfaat ya nak ora darbe ing siji lan sijine nanging iki kabeh warga Gejayan duweni lan darbeni ya pancen yo ngono iya iso dinggo apa-apa pendapane ya iso dinggo wayangan pertemuan warga ya pitulasan lan sak pitrute sumpah pemuda pokoknya komplit no git halamane ya luas kaya ngene iki ya ngono ya iya mongko wayangan iki ya swadaya wo ngono ya ming do rasan-rasan terus pendak RT do nglumpukke duit setorke Pak Dukuh ya tambah karo Pak bantu kekurangane dibantu karo Pak Reno wo iya sukses wayangan lho karepku ngene iki setahun pisan iya men supaya Gejayan iki tambah maju supaya Gejayan iki tambah rukun tambah becik lan tambah apik iya mergo merti dusun ngene iki ya ngene lho no Gejayan iki saiki wis udu desa ning kutha lah sing lenggahe ning Gejayan iki ora mung penduduk pribumi tok ning uga pirang-pirang penduduk sing padha dadi pendatang iya ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing sing pendatang ya kudu junjung dhuwur kalawan adat budayane piyai Gejayan ya lah sarana merti dusun ngene iki nek sapa sing ora kenal mengko nglumpuk dadi siji dadi tepung sapa sing maune ora tepung dadi iso memitran sarta iso sambung pasduluran kuwi apike merti dusun kaya ngono kuwi ya pancen bener ya mak iya lah ya ditonton saka megahe gedunge kowe kaya ngene kok ya gawe gedung iso urunan 1.200.000.000 ya neming wayangan walah ya sambi tengok-tengoke wayangan apa piye yo yo ya aku semene rampung nok ya ngono ya mak iya tur panjenengane Pak Sangat Pak Reno ya wis pendak taun ya aja kalah karo kelurahan ya ya aja ngungkuli kelurahan ya wis rong taun pisan ya apike ngene wae kelurahan digawe rong setahun pindho ben dusune iki iso setahun pisan iya karena awake dhewe seneng ya nek diundang lho no to wae saiki iki nek ora diundang to wae no oh iya dadi adhe kudu ngerti hari ulang tahun kelurahan iki tanggal piro November to ha kuwi Agustus sak dhewe wis WA Pak Lurah. Halo Pak Reno. Ah. Men kelingan ora awake dhewe. Iya. Ora kaya ngono. Nek pancen ditresnani ya rezeki ku ora bakal tekan dindi. Ya, pancen bener ngono kok, Nak. Iya. Lan iki uga Dukuh Gejayan Bapak Nur Santo SPD. Oh iya, Pak Dukuh kae. Iya. Memohon pada warga Gejayan untuk memahami dan menjaga agar tidak menimpa warga Gejayan dan pemirsa bahwa penyakit tidak menular hipertensi, gula, jantung dan lain-lain sudah banyak menyerang warga usia produktif. Yo. Pemerintah melalui Dinas Kesehatan wajib memberikan screening atau deteksi ini penyakit PTM kepada warga usia 15-59 tahun. Puskesmas Depok siap melakukan screening deteksi ini warga dan pembinaan pos bindu di masing-masing dusun di Desa Condong Catur juga untuk screening lansia gratis. Oh iya. Uga budaya germas atau gerakan masa hidup sehat contoh makan buah dan sayur setiap hari, konsumsi makanan tinggi serat, batasi konsumsi buah musiman contoh rambutan, mangga, klengkeng. Bagi pasien riwayat gula harus lebih membatasi. Aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari, jangan mager atau malas gerak supaya metabolisme tubuh lancar. Kelola stres dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya. Pak Nur Santo. Nuryanto kok, iki tulis Nur Santo kok. Ya. Pak Nuryanto SPD panjen. Piye ya mak pinter. Oh lah dadi dukuh iki ora ming tengok-tengok neng omah karo ngenteni wong njaluk tanda tangane masyarakat iki ora bakal apik. Iya. Oke-oke ya ngono kuwi nok. Iya. Ning saiki dukuh-dukuh wis mulai bergerak nyatane ming pedukuhan wis iso mbangun gedung serbaguna apike kaya ngene iki nok. Iya, pancen ya bener. Iya. Yo. Iki akeh nawala sing kepareng rawuh. Iya.
pirang-pirang tak klumpukke sing sepisan tak maca kagungane Pak Reno. Oh iya. Kepala Desa Condong Catur. Iya, mau ya ketemu karo Pak Kris, kepala desa sing biyen. Oh, heeh. Sing miwiti nanggap bapake dhewe ning Desa Condong Catur ya Pak Kris. Oh iya, nganti saiki diteruske karo Pak Reno, matur sembah nuwun pirang-pirang sehat. Iya. Ya wis sepuh ya, Nak. Wis puluhan taun. Iya. Mengucapkan selamat kepada warga Gejayan yang telah memiliki balai pedukuhan yang baru dan megah. Semoga warga Gejayan selalu guyub rukun, toto titi tentrem raharjo. Amin. Saking Pak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Eneng meneh, eneng. Saking Mbah Warno Sri Utomo simbahipun DRK. Oh iya. Nyuwun napa iki? Mbuh, ora ana tulisane. Oh ngirimi buah kuwi mau apa? Oh. Wah, werna-werna kok ana wis. Wis gelem dipangan, rasa kepekewo. Ayo Tin, kowe nek ngoncaki ya mbok loro to. Siji wis cukup. Iya. Iya cangik, nggih. Kula nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa saking kula Bapak Warno Sri Utomo Warno Bagong Gejayan. Oh iya. Matur suwun. Sate Pak Yo Jalan Cendrawasih nomor 10 Manukan Manukan Condong Catur Depok Sleman. Oh iya nyuwun apa? Sik tak bukake layange no. Iya. Wah jan seneng aku nek layang akeh kaya ngene iki. Iya. Lagu-lagune bakal iso tembangke kabeh. Minta lagu Podang Kuning yang menyanyikan Mbak Tatin, lagu teruntuk pelanggan Sate Pak Yo Kerangkungan Jalan Angga Jaya 2 nomor 13B. Terima kasih Sate Pak Yo. Yo. Eneng meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bu Cange ugi Mbak Limbo. Mugi kepareng nyuwun lagu Jogo-jogo Slendro Songo ciptaan Anang Cungkring saking Tayub Tulungagungan. Lagu punika kagem Bapak Kadus Gejayan ugi Bapak Lurah Condong Catur sak jajaranipun. Mugi-mugi bali disuk Gejayan Kelurahan Condong Catur menika tansah pinaringan berkah manfaat. Mugi-mugi hajat peresmian pembangunan balai desa menika pikantuk ridho restunipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kula Suyanto pandemen wayang kulit saking Gandhok Pandean. Oh iya. Eneng meneh, sik alon-alon. Akeh enok iki. Iya. Poso wengi limbukan tok wae apa piye. Ya aja kok ya ngko ya didum karo gara-gara nderek mangayu bagyu awit peresmian balai Sembrama Budaya. Ya. Padukuhan Gejayan nyuwun langgam Ulan Nandung-Nandung ing nyengkar Mbak Anting saking staf Jogobaya Desa Condong Catur. Assalamualaikum Pak Dalang, kula Fajar badhe nyumbang lagu yen ing Tawangana Lintang kagem Pak Lurah Kepala Desa Condong Catur calon Bupati Sleman. Matur suwun saking kula Fajar. Ya. Engko ya jar. Waton urut ya jar nek ora entuk wektu ya wis ora apa-apa kudu nerima. Ya, mergo iki sing nyuwun lagu akeh raja majamak. Ya. Diwiwiti saka Pak Lurah sik. Lah iya. Nek wong Pak Lurah ora nyuwun lagu iki. Oh iya. Lagune apa aku ora ngerti ora ditulisi. Jebon jerone mak jero jebon jerone yo ditiliki yo jerone yo. Dili bareng-bareng. Kok menawa ana tulisane lho. Wah, ora ana kok ana. Ora ana pamundutan lagu lho, ming dhuwit. Iki karepe dikapakke iki Pak Mbok. Bapak Lurah kok maringi dhuwit. Iki kan wis ben lah, ora apa-apa lah. Kayak kene wae lah. Iya. Wei senengane. Ya, alon-alon. Ya. Mbok siji engko diaturake ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Ya, ya diaturake ya. Wo, iki ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek tak kira nek panitia. Iya. Bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Mase ana. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Heeh, monggo Mase ana jumeneng monggo. Monggo monggo Mase ana. Aturi jumeneng.
sapa? Ngayu Jakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Nggih. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun. Kaya ora ndek tenaga niku sih. Mundak umur mundak gedhe, Mas. Oh iya. Mundak wektu mundak gedhe, mundak bengi mundak gedhe. Ora ana nek mungak keni kok mungak gedhe iki. Gedhele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Duku Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharjo lancar rezekinipun sehat. Nggih, bapak-bapak, ibu. Nggih. Pun dibangunke bali sembrama budaya. Nggih. Yo apike kaya ngene. Nggih, mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-sae nipun. Nggih. Kangge menapa menika mantenan kusipun manten, yo manten saged. Oh. Olahraga saged, nggih. Ingkang baku wayangan, nggih. Nggih. Eh baku wayak sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut. Ora sing tok tawake, nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek njun nek rang undang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya merongos nang omah. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan mboten sah wayangan. Lan tu nggih, Mas. Atos malahan kowe. Tambahan 1000, Mas. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, iya matur suwun. Iki, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan libukan ugi teko meneh layange no. Ya, panyuwunan lagu saking paguyuban selawat Nabi Al-Barokah Gejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe. Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh iya. Ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Ya ana cakepane yo. Oh, jee. Nanu neno, nanu neno. Ya. Menika kadang-kadang dukuh kepala dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan pun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh iya lali. Oh. Matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kemareng rawuh. Iya. Wah, aduh-aduh. Monggo Mbak Ayu. Iki Mas Mbak Ayu. Tano caosno Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Nek dikekke kejuan ta oleh? Aja. Oh, iya. Iki. Ampun diwale. Yo, dibawani. Iya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur ndangdutan yo. Ah, iki ana pirang-pirang to. Heeh. Wo akeh. Nggih, monggo. Nyuwun sekar liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya Tin. Joget India kok 50 ya. Nggih. Ora ngono kuwi, Mak. Agek kencurungan 75 ya kok. Mulane kuwi. Haji. Iya, mangga Mbak Ayu. Eh, ayo ngancani Mas Yono mesake kaya oh, Mas Yono tinggil-tinggil nang kono. Nek kaya patung gejejer. Ini no. Rawani mau piye dhewe? Eh? Rawani mau piye? Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Ya iki dhuwur kok ya. Oh, ya esuk dicendhekke. Kok nek wis bubar rak cendhekno. Ya. Isa maca? Hah? Isa maca? Ya isa. Lah iya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ora ditembangke. Oh. Wah, wis kendel banget nyentuh lani wae. Saben muslim kudu so
kuwi cak gerongane kuwi. Ya, kuwi jejer-jejer sing nguruk cilik-cilik kuwi lho. Eh, kok nek capek gro ora? Eh, timbang turu sore aku kuwi. Ya, wajibe saben wong. Saben wong. Wajibane. Yen sembahyang kudu karo ati weneng dandang tung kok kaya nyenyet banget tuh lho iya dengaran aku ora kaget aku. Wis siap kok aku. Ayo wis siap. Wis ora kaget. Wis mari. Ana ngibe dae kanti. Kusu bengi iki nggawa keris ampuh kerise. Dadi ora kagetan. Heeh. Kendhit e. Dagangan. Aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu. Ha iki ning njenku lho, Mas. Ha ning tak dol to. Nek payu mboten ya pangan dhewe. Ya. Galugan anggemmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Ha mula galugalan wong ya edan. Wis padha so aku ya kendir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa kuwi ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul Salung Alaya. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok manah ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lha pripun ta maido? Ayo bener kok. Ajeng Maido pripun? Nah. Ya. Ajeng Maido ya ora maido. Ora wani maido aku. Iya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muha mat. Neno para muslim. Mangga dilagokke, Mbak. Sae menika apik kok anu aku karane. Ya. Oh, yeah.
yo eno pindu jaga ana sawerane nang iki 200 oh nggih matur nuwun sampun ana ya disyukuri alhamdulillah sampun nggih Pakde ya ya kowe rasa meri sih oh mboten menika sampun rejekinipun piyambak-piyambak oh iya nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil wah jeruke akeh tenan e pira cacahe ayo ora iso ngitung meh padha kabeh apa nih? Iya jeruk ini loh mas. Ini ya ora atau nek podo? Iya meh, meh ini belum tentu sama mas. Oh, meh, melining.
Melining, melining. Wis mateng Mas. Ah iya. Iya. Ki mau Mbak Ayu ngaturake Camping Gunung sing cekepane diganti saka grup Solawat Dusun Gejayan. Iya. Apik le gawe ukara ya Mak. Wah wis. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun. Manunggal nyatane yo sing padha rawuh bengi iki yo luar biasa. Luar biasa. Yo akeh yo Mak iya. Iki ana pamundutan neh. Yo. Saka Bapak Warno Sri Utomo. Wo Pak Warno Bagong. Heeh. Nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Yo Mbak Elisa. Yo. Irung tak buka urung tak apa-apa mangke mawon nggih. Alon. Alon. Nggih. Wis. Eh, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Eh, matur sembah mbok. Kula pun ket wau kok ten riki ket. Nggih, walaupun salammu akeh banget saking kesehatan barang. Wah, kok salam. Kesehatan barang. Angge jenengan kan periksa pumpung gratis ngoten. Oh, nggih, periksake napa? Awak dereng ngerti, oh diperiksa ku mesti urung ngerti penyakite kok. Ha gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang dadi ati duet karo Pak Dukuh nggih saya. Pak Nur. Pak Nur Yanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak, yo. Aturan tindak, iki wajib mendapat apresiasi, yo. Ya. Iso ngumpul ke warga sak pedukuan do urunan gawe gedung koyong ini, yo. Iso niki yang atas seten kuto, gak Pak Seno tapi kata penonton ini pun kata wayangan. Rasa ayak sak eko proyo wes ora dadi wes pokoknya. Kawit siang bau gak kayang dalange. Pripun je bau pun. Pak Geter. Mas Geter. Terus genduren. Genduren gak MC nya lucu lemuni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lalu suwe mesti kayang tenan. Iya. Nggih Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Ampun ajreh kalih kula. Oh saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Wo wonten kok monggo Pak Dukuh. Turuk, turuk, turuk. Bisa. Dalu Pak Duko. Kula nika sajek nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan kang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganesh. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganesh sampun mboten Mbak Ganesh. Mboten wonten. Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ingkang joget. Wah. Nggih. Pengin Mbak Tatin ingkang joget. Ayo Tin. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo rawe. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar estu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Watur sampean gelem cucul niku lha wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak berarti. Aja dikekke aku sa. Pak Mbak Tati. Aku ora bali tenan lho iki, Mbak. Mbak Tati. Heeh. Oh, nggih. Ayo. Eka aku kok dinamik e. Nyombak joget to. Joget Pak, wah nek iki getarke tenan ya iki. Ha iya. Ben menggetarkan panggung iki lho. Kuwi amplop kuwi dienggo wong loro. Karo Elisa. Elisa siji. Yo. Tatin kuwi biyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir praga. Yo. Ayo monggo. Jumeneng kok wis amplope ditampani kok isih mbogogok. Ayo saya nggo bawa to. Ayo bawa ini ngadek sih kok ya ngadek, ini digolek yang geter ke kok ya suasana ini jangan hebat ini pemenang setengah yuta
seprapat yuto semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin, Mbok? Lah ngopo lho? Oh, sing dedet kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane mbakku melu kowe lho aku. Ora, sing nembang kowe sa. Oh, sing nembang kula sing jok. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Sing ana ngeroko timik. Nggih. Wis ra apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Yeah. Paduka masak kula kon joget lho, aku terkenal ra iso joget. Wis apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ora tau pentas sih. Oh ya. Kowe iki ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis lega. Oleh digolek iku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku wis trimo kok. Ara kowe wong iki ki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususe ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Adolpit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya wis lah piye to kowe iki? Tapi iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Penak ya. Penak piye aku ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso ngono. Ora iso aku apal kok. Emange ta weruh. Kowe kok kan jero iki. Gimana repot ya. Ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula danang kula malangan mon nggih, Pak. Ya, ra apa-apa. Napa niku asmara danang? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapukane joget ki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Nenggon berita kae ki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono. Paduka nglalek joget pas lagu mawon nggih. Yo nggih kok. Iya. Iya, Mas. Ora ana penari balet kok ditangkap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya, Sa. Nggih, Pak. Ora mbah to, Sa? Ya aku ora obah lagu meneng ateng ning kene. Pisan yo Mas po kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iya. Kang mubalnya putih simbok nganten mandeka mengko mengko tak obah. Oh iya. Urung wayahe. Wah, florak-florok. Bancah ditinggal mbokne. Putih
jangan singo miruto. Jangan sapi timbang ono prangta nyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang pada yang ngamen pengemis Tatin bawal apa bawal? Tunggale patin padha ke iwak lho ya ana iwake mas Tatin kok patin ayo Tatin ki sok mancing nang blumbang itu patin itu Tatin Lero ane janar kecer. Singar kecer apa ane? Meripate. Wah gede dok. Meripate Tatin lobok no ya. Ane sesak yang mendonong mas. No. Meripate onak meliri api kok tuh nak lobok. Ane terkocak lindri lindri. Nguntar antir. Nguntar antir. Bawono. Ini kok madu jorok jorokan lo? Boleh ketok kan kudu jembar latare. Kita atur, Lisa le nyanyi mojok rono. Oke, makane. Tadi nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten riki nggih. Kirang boten, Pak. Ora, kurang kok malah tekan nggon penonton to. Kowe kok aja nang penonton aku. Are jajar kowe mah jajari penonton. Nggih. Ya, ya. Wis. Terus iki dereke. Ya ngapa? Ora gumek. Thank you.
dateng Banyuwangi. Le cetha kon le hormat. Okay. Oh, mbak matur nuwun. Wah, matur tambahan. Heeh. Apa demok-demok? Matur nuwun to ya. Ora, kowe iki omong didemok wong kok memeng ki ngopo? Hah? Alanang e. Lah piye nek lanang ngopo? Piye karepe piye? Munggah iki ming mergo serik. Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? Mboten man, lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Oh, kae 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 arep paringi opo kae? Nek pengen ajak paringi napa, Pak? Walah iku opo meneh. Kisena. Oh, kisena kae diaturke kisena, diaturke kisena. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Boko. Oh, wela okay. Wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Sena iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat, terus apa wae kuwi. Oh, iki ping wong cangkeme wong meri. Hooe. Pengin. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Nggih, mboten semelang Mas. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elo. Tersembanan. Aku gelem mbok topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Go mulih kreseke golemek. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulih. Kober-kobere. Ha iya ndak ngregeti bener. Aku kuwi mung gawe ngregeti kok. Artine kok kuwi? Arti mboko iki. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh kok ya. Matur nuwun sangat. Wah, adoh-adoh ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki. Iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya ngene. Wah, Mas, nek kula mun sing penting Pak Dukuwe wis mantuk-mantuk. Lah mantuk iki gelo jek karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh aku yang ngomong, Pak Dugo ngapunten nggih ra. Aku selama yang buruk kek kok. Lah piye lho aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan lho. Joget kok kuwi. Kuwi. Terus piye? Ungkak-ungkek. Ha iya to. Ungkake ra apa ungkekmu kowe. Ha coba, eh se ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok. Dadi cari sih, cari. 200. Oh lho. Yang jalan iki kok jalan aku. Engko tak kei sih joget. Beres. Ya, joget apa? Na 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 ne, kendangane sing Jawa wae. Jawa-jawa Mas. Tutup bandar. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup bandar. Tembangi sa, ayo sa, men. Tutup bandar tutup rumah. Apa-apa ngono kuwi ngono kuwi meng semagoh jenengane iki lulusan apa an joget kok meng manggon teneh muntuk ora gitu iki lulusan apa seni tari ya yo pantes to nek joget aku ditele apa aku SSN SSN ki apa sarjana seni seni ki apa wae ayo ya nek ana aku mlebu tari ah seni kok kur nang buri wae lah ya kowe kula badhe seni Pak. Ya, wong kuwi ming seono ki ming SMK iki kowe sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK kowe wis mulang e. Mulang apa? Ha iya. Mulang saru. Seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. Di nanu sik, di apa jeneng iki? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandhap, Pak. Hoi, kowe? Kula sampun iki nggih. Alisa wis. Alisa wis. Lah aku Wah, nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan